Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Jibrilu ba'da salisati ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wa qala mangko dawuh sapa Jibrilu malaikat Jibril ba'da salisati dalam sause kaping 3 ikra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam hatta balagha 'allamal insana ma lam ya'lam. Bareng wis ping 3 terus nembe Kanjeng Nabi diwarahi ikra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Pol tutuk kono dhisik. Summa fadaral wahyu salasa sinina aw salasina syahran liyastaqa ilal tishaki kan nafahati syadiyah fa summa fataro nuli pedot apa al wahyu eta akhara tegese mundur apa nuzul tumrene wahyu wong kata alan pedot apa wahyu salah sasinena ing dalam 3 tahun. Jadi setelah Nabi dapat wahyu 5 ayat itu terus berhenti sampai 3 tahun gak keturunan wahyu neh mandek. Ora kok wahyu ini semono tok gak lias tako supaya bronto lihat takwa supaya ku dadi kuat peruk batu demene Kanjeng Nabi ilan tisyaki hatikan nafahat marang aisyam hatikan nafahat marang ngambu mengkono ambune wangi ai arwahi tegese ambun asyadiyati kang banget wangine al mansubati kang den bangsaake ila syadiyi wa syadi iku kasrul udi iku remukane kayu alladzi yubakharu kang digawe ngububi apa bihi ud sadiyu kayu garu sing dienggo apa iku bakar wangi-wangi iku kayu. Artinya setelah Nabi mendapat wahyu 5 ayat tadi terus wahyu itu berhenti sampai 3 tahun atau yang mengatakan 30 bulan berarti 3 tahun kurang 6 bulan 2,5 tahun. Tujuannya supaya Kanjeng Nabi tambah kuat senenge tambah bronto karo wahyune Gusti Allah ora kaget. Wal muradu tegang den karepake hundae dalam kene panggonan iku autu sayyidina Jibril iku tawi baline malaikat Jibril bil wahyi kelawan wahyu min hadratillahi saking ngarsane Gusti Allah. Summa unzilat nuli den turunake ali ngatasé Kanjeng Nabi apa ya ayyuhal muddassir kum fa'andir wa siyabaka fatahhir warruja fahjur wala tamnun tastaksir. Terus baru 3 tahun ayat wahyu ini berhenti. Terus malaikat Jibril temuruneh gowo wahyu yang kedua rupane ya ayyuhal muddassir. Latik nunggun Quran tek nomor 1 Fatihah ora Iqra. Ayat Quran itu diturunno mengikuti keadaan.
Tapi urutane ayat Quran di Lauhil Mahfud itu seperti yang di Quran itu. Nomor Bismillah, Fatihah, Alif Lam Mim terus sampai terakhir Qul a'udzu birabbin nas. Urutane nang nggon kono ngono. Ya sing ngerti Kanjeng Nabi. Lah medune nang nggon donya diwana Kanjeng Nabi iki secara berangsur-angsur. Sithik-sithik dengan mengikuti kejadian. Jadi ana kejadian yang membutuhkan wahyu, ngake ana wahyu temurun. Ora langsung mak glondong kaya kitab Taurat niku gak. Ini Quran. Jadi medune secara bertahap selama 23 tahun. Selama 23 tahun medine kaya ngene iku. Itu surat iku. Ora langsung mak glondong. Mulane ya wong kafir Mekah ya protes, "Mbok Quran ku metu kok incrat-incrit. Posisan sak glondong gini laula nuzila Qur'an jumlatan wahidah." Wis sak glondong piye? Sisan gini kok incrat-incrit. Ya tani tahu dituruni kitab sekaligus yo gak ngandel. Alah aku ora ngerti dhewe kok. Ora ngerti tek ngulungno kitabe dhewe, macem-macem wis macem-macem wong nek gak seneng karo iku alasane ana-ana. Ya ayyuhal muddassir qum fa'andir ila warrujya fahjur. Wa ya fayya mengutawi ya ayyuhal muddassir awwalu ma iku kawitane barang nuzila kang den turunake apa mailai marang Kanjeng Nabi ba'da fatratil wahyi ing dalem sause pedote wahyu. Jadi surat kedua ayat kedua yang diturunkan itu ya ayyuhal muddassir. Ayat terakhir yang diturunkan apa itu jenenge? Surat Al-An'am kae. Jadi medune iku ya mencelat-mencelat surate ayate. Kadang satu surat niku gak langsung mak glondong niku gak. Apalagi surat yang panjang-panjang. Medunya satu ayat, dua ayat, satu ayat, dua ayat. Dan nanti setelah itu Nabi sing ngurutno, ku ayat ke pertama iki urutane Fatihah, terus Al-Baqarah ku surat iki. Maka karena itu urutannya mengikuti tauqifiyah dari Nabi, mulane nong dunya Quran sak dunya iki gak ana sing selenco. Gak ana sing wakila ayat satu ini ayat dua iki gak ana. Ya gak ada pertentangan di dalam hal ayat Al-Quran. Bab Allah wis janji wa inna lahu lahafidun. Gusti Allah inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Gusti Allah nurono Quran dan Gusti Allah yang menjaga Quran sampai besok hari kiamat. Quran ini tidak akan keliru. Mulane Quran semono akeh 30 juz 114 surat ayate 6.600 swidak hurufe ana ulama sing ngitung hurufe Quran kabeh berapa ratus ribu huruf alife semene huruf bae semene diitung. Jadi ulama itu dulu ya canggih walaupun secara manual yang ngerti itu dihitung.
Ya, dari Al-Quran itu memuat sekitar 77.200 macam ilmu. Maka semua ilmu yang ada di dunia itu tersirat di dalam Al-Quran. Semuanya dari Al-Quran. Bahkan teknologi-teknologi yang canggih itu sebenarnya semuanya telah didahului oleh Al-Quran. Telah didahului oleh Al-Quran. Jadi penemuan-penemuan para ilmuwan di dunia, ilmuwan barat, itu semuanya sudah didahului Al-Quran. Al-Quran ngandakno apa? Segala sesuatu itu membaca tasbih kepada Allah. Tapi kamu tidak mengetahui tasbihnya. Itu pada akhir-akhir ada seorang ilmuwan dari Jerman iso nemokno membuat alat sensor, terus disensor nggone alat apa itu sensor suara kanggo ngrekam swara. Godhong direkam, ditempleki ngene iki ana suarane kresek-kresek. Kresek-kresek terus dimodulasikan, modulasine iku digambarno sebagai kata sandi. Terus kata sandi itu dikupas oleh suatu alat sehingga ternyata kupasan kata sandi kresek-kresek kaya godhong sing direkam mau. Jadi kita yang menang baru ngono ya gak ana, kupingmu ketutupan apa. Godhong baru ngono, kertas baru ngono ini gak krungu apa-apa. Tapi ada alat yang bisa mendeteksi suaranya barang mati, benda mati, termasuk daun. Itu setelah diteliti dengan penemuan alat yang canggih, dari suara yang terekam itu terus menunjukkan kata-kata sandi. Terus kata sandi itu diudari, diterjemahkan, ternyata isinya tasbih. Sebelum ilmuwan itu menemukan, Quran sudah membicarakan seperti itu. Sebelum menemukan, Quran sudah membicarakan seperti itu. Maka semuanya yang ada di dunia ini ilmunya adalah di dalam Al-Quran. Kalau sekarang sudah ditemukan alat kecerdasan, mesin kecerdasannya mesin melebihi kecerdasannya menungso, sehingga kowe takon nggone Google ngene iku ya iso kaya robot ngungkuli robot. Jadi semakin canggih itu semuanya sudah ada di dalam Al-Quran, karena Al-Quran tidak usah bicara, tulisannya ada, tapi Al-Quran bisa memuat sesuatu yang belum terjadi. Walaupun secara tersirat di dalam Al-Quran. Itulah Al-Quran yang diturunkan kepada Kanjeng Nabi. Faja'a mongko teka ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bihadil ayatil khamsi kelawan iki ayat 5. Wa nadahu lan ngundang-undang sapa Jibril ing Kanjeng Nabi biya ayyuhal mudassir kelawan ya ayyuhal mudassir. Inasan krono ngayem-ngayem lahu marang Kanjeng Nabi wa talatufan lan melas wa inna ma sumyalan ing kepastine denarani sapa Kanjeng Nabi mudassiran ing mudassir. Artinya wong sing kemulan liwujuhin krana pira-pira arah ahadua utai salah sijine wujuh kalu iku dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tasiruni ngemulana sira ingsun. Bab Kanjeng Nabi waktu mungkin kedinginan terjisuruh ngemuli karo Siti Khadijah. Wasaniya lan taika kaping pindune iku ana sedene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi na iman iku wong kang turu.
Ya tadassaru khali kemulan sapa Kanjeng Nabi bisyabihi kelawan pakaiane Kanjeng Nabi liyas tadfi'a supaya ngalap anget sapa Kanjeng Nabi biya kelawan siap faja'ahu mongko teka ing Kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam wa aiqadahu lan nangeake sapa Jibril ing Kanjeng Nabi wa qala lan dawa sapa malaikat Jibril ya ayyuhal muttassir wal mana temanane ya ayyuhal muttassir he wong kang kemulan bisyabi kelawan pakaiane Allah al wa ani krimalan saking sahabat Ikrimah al muttassir ay al muttassir tesih wong kang kemulan bin nubuwati kelawan kenabian wa abauhalan walan silmute kenabian fakana linubuwati fi taqaddumi iqra syahidun ala anna laha sabiqiyya fakana mongko ana iku linubuwati marang kenabiane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Pita qaddumi ikra ing dalem disike ikra bisa babin nuzul surat ikra bismi rabbika ila malam ya'lam syahidun apa saksi wa huwa utawi lafal syahidun iku ismu kana iku isme kana ma'akharon wa qaulu nubuwati khabaruha mutaqaddimun iku li nubuwati khabar muqaddam wa qaulu ta'ida musannaf taqaddum iku illatun iku illat liqali marang dawe musannaf syahidun fa fi mongko ta fi sababiyatun iku fi sababiyah fi taqaddumi sebab di syi'i ikra bismi rabb syahidun apa saksi annalaha ing atase setune iku tetep ing dalem sifat kenabian as-sabiqiyati kang bangsa dhisik wa taqaddumilan dhisik wa taqaddumu an-nasab wa taqaddumalan dhisik ala risalati ing atase kautuse Kanjeng Nabi bil bisyarati kelawan bebunga bikasril ba wa dhammi busyarah kada fil misbah ail khabar as-sari tegese kabar bebunga kabar sing bunga-bungano wan nadharati lan kabar kang meden-medeni bikasrin nun wan nidharati liman kama fil qamus anil imam Syafi'i al khabir dzari tegese kabar kang bahayani liman marang wong tahu kang aja sapa Kanjeng Nabi ing man fakana mongko ana fi ikra ing dalem lafal ing dalem ayat ikra nubuwatuhu apa kenabiane Kanjeng Nabi wa fil mudassir lan ing dalem ayat mudassir risalatuhu apa risalah utawa kautuse Kanjeng Nabi. Jadi di dalam lafal ikra ini ada sifat ada unsur kenabian, di dalam ayat al-mudassir ada unsur risalah. Risalah karo nabi itu yo padha tapi beda. Kalau nabi itu orang yang diutus oleh Allah. Tapi kalau risalah itu orang yang diutus dan disuruh untuk menyampaikan wahyu tersebut. Itu namanya risalah. Itu bedane nabi karo rasul. Jadi nak nabi itu ya diwakei wahyu tapi untuk diamalkan sendiri, tidak diperintah untuk menyampaikan. Tapi nak rasul dikei wahyu Gusti Allah tapi diperintahkan untuk menyampaikan, untuk berdakwah, untuk tabligh, dakwah no ngajak-ngajak wong kon malu wahyu ajarane Gusti Allah kaya mau. Wa inna maktasar lan ing pestine ngringkes sapa Allah taala alal indari ngatas indar fi qouli fa andir ma annahu sedul Kanjeng Nabi iku buisa tenetu sapa Kanjeng Nabi basyiran kok nggone ayat kok kum fa andir kok diringkes andir tok sing mubasyir gak ana
Li'anna dzalika karastune qalu ta'ala kana iku ana apa dzaliku fi awalil amri ing dalem kawitane perkara wa ta'alikun an indari mongko ta hubungane indar muhaqqaqun kudu nyatakake falamma ata'a mongko semangsane taat sapa man wong atau akang taat sapa maning Allah anzala mongko nurunake sapa Allah Gusti Allah inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira inna sedene ingsun Allah arsalnaka ngutus sapa ingsun ing sira Muhammad syahidan hale wong kang nekseni wa mubasysyiran lan wong kang bebungah wa nadhiran lan wong kang meden-medeni fa wa mongko te Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mubasysyirun wong kang bebungah litoi ina marang pira-pira wong kang taat bil jannati kelawan swarga wasawabi lan ganjaran wal maghfirati lan pangapura wasyafaati lan syafaat walil mu'minina lan marang pira-pira mukmin biridha rabbil alamin kelawan ridane Gusti Allah kang mengerani wong alam wal khaifin lan marang pira-pira wong kang wedi bil amni kelawan aman yaumaddini ing dalem dinane den walase amal walil mustaqin lan marang wong kang brodo binadari marang kelawan ningali ila wajhil malikil haqi marang zate raja kang nyata wa mungdirun lan meden-medeni lil asina marang pira-pira wong kang maksiat pilih kopi kelawan siksa wan nari lan neraka atirillahumma qabrahul karim bi'arfin sadiyyin min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alaih atirillahumma iku Gusti Allah Gusti uga-uga kuburane Kanjeng Nabi sing mulya panjenengan paringi sumerbak wangi kelawan wangine sholawat lan salam. Artinya sholawat salam itu digambarkan seperti wewangian sing disokno nanggone kuburane Kanjeng Nabi. Artinya ya intinya ya maca sholawat salam tapi karena ini undian kata mutiara jadi wong kowe aweh barang apa itu aweh perkara nanggone wong terus mbok sebut tak kei permen biasa tapi nak kowe aweh senajan isine permen apa itu kopi kota relaksa terus mbok bungkus dengan bungkus yang indah bungkusnya bentuknya I love you terus cara kamu menyampaikan dengan kata-kata yang indah bukan isinya yang aku berikan kepadamu tapi niat yang tulus dalam hatiku seperti yang ada di dalam isinya ini ngono iku wonge sing nampa iku rasane bunga padha-padha awae padha tak kei permen karo mbok wehno terus mbok kei ucapan kata-kata yang indah yang manis iku bungae beda. Mulane dening para ulama itu ada segot-segot sholawat yang indah-indah isine ngalem. Ya nek wong Wahabi kan ora usah mbutedene sholawat warane Kanjeng Nabi ya iku. Lahiriah warane Kanjeng Nabi iku. Tapi banyak sholawat yang diwarai Kanjeng Nabi secara langsung oleh seorang pecinta-pecinta sholawat. Para wali-wali nih Gusti Allah. Orang sing diwarai liwat impen. Imam itu Hamid Afandi Mufti Syam diwarai karo Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ala sayyidina Muhammadin qad khilati adrikni ya Rasulullah. Diwarai langsung nunggu nimpen. Ngipi tangi turu ya iso. Terus diwaca terus malah jadi bunga. Terus Allahumma Imam Al-Bakri diwarai salawat Fatih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasril haq bil haq. Itu dari langit
ana kertas dibocret tiba nang ngarepan ana tulisane selawat iku. Diarani selawat Fatihah. Sekali maca selawat itu satu kali padha karo maca selawat iku berapa 70.000 kali atau piro. Itu banyak syarat-syarat selawat yang isinya itu ngalem-ngalem Kanjeng Nabi. Padha-padha selawat sing diaturno senajan isine padha. Tapi kalau ngaturno aku dengan kata-kata yang manis, tambah ngalem-ngalem, menyanjung-nyanjung tinggi dengan Nabi, itu nanti hasilnya beda. Itu menunjukkan karakternya, menunjukkan isi hati ini. Nek aweh karo kancamu, karo kancamu itu, tak kei biasa rumasane wae gak apa-apa. Tapi kalau kamu memberi, kadang-kadang isinya ya podo permen. Tapi permen mbok pilih sing ana tulisane apa iku kata-kata cinta, terus mbok pilih sing bentuke ana sing bentuke rupane sing apik, rupane pink mbok apa, terus bentuke I love you. Terus temu wehna ku mbok buntel, terus temu wehna dengan kata-kata yang indah. Ngono iku wonge wis krasa, oh Dapis iki mulai seneng karo aku. Ngono iku tek nampani dhewe, kapal weh tak kei diuncalno sisan. Padha permene iku. Tapi Dapis tengok wehno sampai dia sampai endongrok terus dikan ngene. Terus karo kata-kata jangan kau lihat isinya, tapi kau lihat di lubuk hati orang yang memberi. Ngono iku wonge wis krasa, wah David kita itu. Ngono iku padha-padha apa iku aweh tapi tombone yo dhewe. Makanya sholawat ki yo kamu juga harus punya sholawat yang sehotnya ini ngelem-ngelem Kanjeng Nabi, khususnya sholawat yang diajari oleh Nabi, diajarkan kepada para kekasih-kekasih Nabi, ulama, para wali sing do seneng Kanjeng Nabi sehingga diberi banyak sholawat oleh Nabi diwarai langsung. Itu baca, itu maka fadilannya ya lebih besar lagi. Karena bobote sholawat wis beda. Wis kaya ngene ku padha-padha permen sing aweh wong sing seneng dengan untean kata yang indah karo para permen tek weneng tak kei permen ngono iku rasane beda. Aweh iki ya saweh biasa sing ki aweh dengan dilandasi dengan cinta. Wis sholawat ya ngono. Ana sing sholawat krana netepi kewajiban. Ana sing sholawat ya netepi kewajiban tapi dibaca dengan penuh kecintaan kepada Nabi. Iku kuwi hasilnya ya beda. Diweno Kanjeng Nabi ya krasa. Ambune ngono iku wis dhewe. Ambune wis dhewe. Yo seperti itu. Malah ya selain kamu baca sholawat yang ringkas untuk memperbanyak, tapi kamu juga punya syarat sholawat sing indah-indah sing diwarani dening para ulama. Jadi kita macamu sallallahu Muhammad ping 1000, tapi ana sholawat liyane. Itu hitungane engko padha karo membaca puluhan ribu sholawat. Karena nanti akhirnya kalau kamu sering baca sholawat seperti itu, akhirnya muncul mahabbah yang besar. Wis kaya wong terbangan kadang-kadang maca sholawat. Niku lagune lagu sing kan ana wong sing lagune indah terus diiringi dengan terbangane ya apa iku ora gembrudul, sholawate ya wonge ora gembrudul, milih cari syair-syair yang indah. Ngono iku ya apik. Lha nek niate dungo banter-banteran terbuangan kadang-kadang sing apa iku sing diwacana iku lagune lagu sing gak pantes. Ayo nafsuti barang ngene iku. Yusan sebenarnya itu kan ya sholawat apa itu kata-kata indah ya nafsu he jiwa tibi biliko bahagialah kamu dengan bertemu dengan Nabi. Asline ini kan kaya ngono. Lah sing diwaca separo ya nafsuti. Akhirnya wong sing lah engko terus
dipedhot nang gone TikTok, sing diwitokno ya nafsu ya juga mahamno wong. Akhirnya aslinya apik malah jadi orang genah. Itu kadang-kadang terbawa situ. Terbangan aslinya ya apik kalau dijiwai dengan penuh jiwa yang dengan jiwa mahabbah. Tapi terkadang udah disalahgunakno, akhirnya dinggo ngempet karo wong sing wegah muni. Nah ana terbangan dene ngger meneng ae ngowo, alasan gak iso. Alasannya gak iso. Coba kalau kamu benar-benar cinta Kanjeng Nabi, ono lagu anyar, syair anyar, pasti kamu goleki. Piye to kok terus ono lagu anyar? Kadang-kadang sampai we bener cinta kali, mbok goleki artine iku piye? Sehingga kamu membaca dengan menjiwai. Khususnya vokal-vokal itu kalau perlu apa yang syairan yang kamu baca itu kamu jiwai dengan cara kamu mencari artine karepe ku piye. Wenak maca dengan kamu mencari artine, dengan kamu menjiwai, iku engko ya beda karo macane angger. Wis maca ngono sebab kadang-kadang terbangan iku ya dinggo pawadan. Wong sing kesat iku dinggo pawadan moh maca, gak ketara dene meneng kadang-kadang gak ketara kering lah ngene joget tok. Kadang-kadang dinggo pawadan kepengin joget. Ya semacam-macam. Setan ya pada pinter. Coba umpama cak ngene iki ngono tak umpama terbangi ora gak muni. Maca negara terbang ya muni. Nah saat terbang sing muni alah diwakili vokale tok wis beres. Ya Nabi salam akhirnya kan muni bareng. Nah, mulane ya suatu saat umpama terbang, umpama terbangan usahakan kamu itu muni dijiwai kadang sambil membayangkan seakan-akan Kanjeng Nabi rawuh kowe sing sopan malah karo apa iku lincak-lincak kadang-kadang karo gremeng karo rasan-rasan wis gak muni karo jagong ya nek pas Kanjeng Nabi rawuh temenan malah gak istilah mulih wong gak temenanan ya malah ngono iku kami wallahu a'lam.